rame, Pak. Paling tidak nanggap kerawitan campur sari wayang nanggap lho. Ora aku nanggap wong main mendem rame ning nggonku. Ora maksudku ya syukuran manten. Syukuran Ya manten. wis padha manten iki lho, Mas. Ya. Iki ora teko tenan kok. Mboten teko kula. Critanono to, critanono. Masa yo manten mak Gaya cupak. adat Jawa ngene iki. Ya wis gawe kuwade biasa ngono lho, Pak. Ya kowe gawe blangkon ngono ya. Helm. Lah lak wedi nu ta dek welem kowe kalau dadi manten. Oh. Ya cok cengelmu tenan. Yo blangkon iki lho, blangkone ya iki lho ireng ngene iki. Masa? Iya, Pak. Wis yo rame aku yo wis ndelok yo wah akeh ngene iki. Awakmu yang nyengkelit keris nek. Nyapa to keris? Lah apa? Arit ge mbacok maratuwa crok bentang mati. Lah marot wamu lara mbok bacok piye mantu kurang ajar kowe. Kok bacok kowe mantu kurang ajar. Gelem anake Yo ana. gawe keris kene blangkon kene keris. Lah aku ora roh ora mbok undang kok. Lah ora Salahe teko. dhewe. Lah kok ora teko kok rumangsaku. Yes, Pak. Oh ya kalungan kembang. Nyapa? Lah apa? Arit iki lho penak. Dadi penak terus karo ngariti maratuwa ya tetep bacoki cengele. Lho kabeh-kabeh mbok bacoki maratuwa dibacok cengele pra ya ora kabeh. Ora mesti kembang kene blangkon biasa kene Ora ngerti keris. ya, ngono, Pak. Biasa Pak kaya wong Jawa-Jawa Ya biasa. bebetan karo jarik ngono ya. Nyapa to jare iki? Lah apa? Kresek Indomaret lho Pak, krosok-krosok enak malan ge bebetan. Lah kaya wong unduh pelem. Ngalor idul kresek. Jarian Yogya aku. Lah aku ora roh. Aku basan. Mulane anakku kabarono. Ya, ya, ngono Ora karo kancaku ngabari. Yes ngene iki lho Bos, kaya Mas Agus ngene kaya biasa. Ya masang son barang ngono kuwi. Lah nyapa to son wong